sayang panting pen rakura. Tolong ki aku arep curhat ki cah. Gelangku pas ning Surabaya ke ilang cah. Jadi sapa sing nemu kuwi gelang ke bojoku e. Jadi kita kan medun ning penonton to cah, terus di tanganku tak lunglung ning ngono terus kita jeblok ning ngono cah. Tulung cah ki. Kenang-kenangan ke bojoku e. Sing nemu tak 10 juta karo makan bareng di rumah Deni Caknan. Sing gelem nemu terus DM moro nang omahku dolan. Yuk sarapan bareng cah. Oh nang omah ya. Tulung cah ilang ki. Ki ono videone pas aku ning Surabaya ya. Lah iki pas aku medun sih ono gelange. Lah setelah aku awar penonton, lah iki wis ilang gelange. Berarti ning Surabaya. Tulung cah ya. Ngamuk bojoku. DM sing gelem moro nang omah, sing gelem ngekekne tak akoni sampean-sampean wong jujur, wong hebat. Wis. Halo Mas Den, iki ta sing mbok goleki. Wis aja kesian Mas. Sherlock omahmu sing nang Ngawi, tak mampir mangan merono ya. Oke.